bocah bajang ing angin sira ping sawang arko gumantos ing dalu jering ratri jero wonten ingkang kacarita namung sang Hyang Pedangapati kang jemel saking Brangwetan nadan kaliyan migarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dewi tata sing kawan dewasane nang nawa wusa anti wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumak mendot tete kalaba sumawer cita anggara rakata Buddha Maesara Spati mintuna eka tri catur panca cacapto astana dasa Goro-goro ing jahating pakliran sakti menghormati mijilira parapat punakawan Kilurah Semar Garing Petrus Maulana Bagong ingkang sami gojekan madyaning Ngara Romba alon arire
Ngancing ya sikilku. Wis gara-gara Kang Gareng. Gara-gara Dik Bagong. Gara-gara. Iya. Gara-gara jam pira iki? Jam 2 kurang 8 menit. Iya, jam 2. Heeh. Ya sowan ngendi, Gong? Sowan neng Pilangrejo Nglipar. Ya. Wah. Acarane apa, Gong, acarane? Acarane ya kuwi wayangan. Ora. Acarane kene iki lho. Bersih desa. Apa? Bersih desa. Ya, ini pinter kowe, Gong. Ora jane. Ya. Weh, Jan. Karo mau nilai pamundutan sing durung dipinangkani ning limbukanmu lho, Gong. Apa wae ya mau ya? Ana mbang ana katresnanku ketoke. Ya. Sing nyekar sapa kuwi, Gong? Sing kuwi, Gong. Sing kuwi Mbak Mega. Mbak Mega. Heeh. Ya nek lagi masuk ning nggon gara-gara ngene iki sing klasik-klasik. Ya. Sapa, Gong, kira-kira? Nggih, nyuwun semantenipun Tante Prastiwi. Sapa? Tante Prastiwi. Tante. Nggih, halo Mas Gading. Tante kowe iki padake. Ya. Besti. Besti no. Kok gaul mentong ngerti besti barang kuwi? Oh lho, tua-tua gaul ya Mas. Ya. Rapo. Sip. Cah tua ning gaul. Heeh. Apa, Gong, arepan, Gong? Ular kambang. Ular kambang. Oke, Tante. Siap. Oke. Oke. Heeh, sare sing nyelentem sik. Wis ketemu? Ya. Ular kemambang apa kambang ya? Tante. Ular, oh nggih. Wis ular kambang wae aja ular sing liyane. Nggih. Ular kilat apa ular kemambang? Ayo, Tante. Jarwen janma Aduh, nganggo dehem barang e. aksi janma kangkon cata Waduh. Wah, Jan. Suarane menggelitik.
Lho, piye to? Tua-tua keladi ya. Masihkah tergelitik? Apa? Isih tergelitik wae, Mas. Ora ah, ora sida. Ora sida. Walah. Ora sida tergelitik. Cinta yang nyambut gawe ro kancane Kaget lah aku. Enggak expect. Iki ono masuk lagi. Ya. Duh. Langgam. Napa niki, Pak? Oh, Lewung. Oh. Lewung niku saking Ketua IKPR oh, Pak Muryono. Nggih. Langgam Lewung niki. Kula nyuwun Sinom Parijoto. Oh, Sinom Parijoto, nggih. Sing setunggal niki napa, Pak? Lewung, Pak Mur. Oh, Lewung. Oke. Siap, Pak. Nggih, Sinom Slendro napa pelok napa? Oh, nggih, siap. Derek, Pak.
Wah, nggih. Dikancani ora iki. Monggo, monggo, ajeng Dikancani mboten iki nggih. Nggih, mboten napa-napa, Mas. Milih mawon, Pak. Nggih. Sinten Mas Mur? Mbak Ika. Oh, Mbak Ika, nggih. Ayo arek tak ketoprak arep tak gandrung iki esuk-esuk. Arep wis ngantuk ke nggo tangga ngantuk. Nggih. Nggih, mengkelak terus mboten ngantuk nggih, Pak nggih. Lah nggih. Nggih. Nulodolah ku tumrape wong tanah Jawi Diajeng Noninjih Kang Mas. apa kowe gelem tak pek bojo Diajeng? Lah kok dereng-dereng pun nyuwun pirsa kados mekaten lho. Oh, berarti iki Kenalan. langsung. Lah wong kenalan mendereng kok wis ndang ngajak bebojoan iki piye? Nah, ya. Satset. Kenalan rumiyin Kang Mas. Asmi sinten Diajeng? Pripun? Asmine sapa Diajeng? Nami kula Ika. Mbak Ika. Panjenengan sinten? Kula. Salim. Kok asrep to, Pak? Nggih. Kula Mas Muryono. Oh alah Mas Muryono. Pidalem wonten pundi Mas Mur? Menika wonten garwane napa mboten? Garwane? Nggih. Garwi to. Garwan apa garwi? Garwane panjenengan lho. Mboten derek. Tenane. Tenane. Berarti bebas malam ini. Bebas. Nah. Aman. Bujangan nggih. Bujangan. Nah. Walah. Wis Berarti tuwek. digandeng entuk. Entuk wong bojoku ora melok. Oh. Monggo pun lajengaken. Wong agung ing ngeksi panembahan sena pati kudu ring kepati matur nuwun. Nggih, sampun. Matur sembah nuwun. Nggih, sik. Pripun? Sik, mana tadi Mas? Sini, bawa sini. Makasih. Ini masih ada request lagi. Nggih nika, Pak Ya. Kumis nika. Pak Kumis. Nggih, Pak Haji Wasito niki. Munggah, Monggo Pak. munggah Le. Sing nyanyi penyanyi udu aku ya. Ojo. Tak wacake wae. Nggih. Sakit rindu. Sakit rindu. Waduh, ya esuk-esuk kaya sakit rindu lho.
Gimana? Diganti? Oh, digantos napa menika Pak Haji? Diganti. Dereng pun garap kalih kanca-kanca. Kudune nganggo keyboard, Mas. Jo, ganti wae. Sak sae. Si kucing. Oh, nggih. Si kucing. Diganti apa dadi ati ya? Oh, dadi hati. Apa manut aku? Si kucing. Oke, nggih si Sri kucing. kucing, Mas. Nggih, monggo Mas Parmin. Tanggung jawab. Mau. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Aku medhun iki. Niki kula kalih sinten dikonconi sapa iki? Sapa Mas Gading? Aku dikantani sapa? Nah. Derek. Mega. Mega. Mana Mbak Mega? Ayo, Oh, Mega. nggih. Monggo. Kat mau rong medhun sikile ben Ben lemes. ora kaku. Iya. Nggih. Monggo. Ya. Yuk. Nggih. Mangga. Piye? Azu. Tanpa turu atiku tansah glisian amarga ini bubar sumane mutiara dadake ngerune aduh mangkene rumangsaku teka karo wilang-wiling tak awemu ansange sing teko jebol sikute mau bengi terus utang mati tanpa turu atiku tansah glisian amarga ini bubar sumane mutiara gedeke ngeker kuning aduh mangkene rumangsaku teka karo wilang-wiling tak awemu tansah ngece sing teko jebol sikute sampun matur sembah nuwun sampun Pak monggo Nggih. oh lewong sekalian niki Bupras monggo Bupras ben ra ngantuk Nggih. Lewong niki. waduh iki ganti karo Oriza ayo Oriza Agnes ayo nyambut gawe anting Ayo nambut gawe. meh joget ayo lilir Ayo aku sing wong tuwa ping 3 kok. ayo tapi Bupras dadi nganu Sing wong tuwa wani ping 3. Ayo. Monggo Pak Lurah menawi badhe njuk. Monggo. Pak Lurah. niki urut dhuwur ora urut dhuwur Bu monggo Pak Lurah tanggung jawab niki ingkang ngersakaken liwung nggih monggo iki pun sedaya maju ben sedeng Lewung. Monggo. Ah!
jumeneng malih. Lah wis jumeneng kok jumeneng Jumeneng malih. kaping kalih, Pak. Iya, diubengi Pak Lurah ayo. Yo di Lah daripada ade bingung ta Bu, madhep diubut oke kene. coba iso ora? Oke. Saged ngayahi to, Pak? Saged mboten, Pak. Dirubut saged. Sampun saya, Pak. Aduh. Monggo Pak gampang malih. Gampang meleh, Pak. Kayak nyoteng. Tenaganya sudah lemah, Pak. Oh, kok Lho, ngece Bu bareng Bu. Kados bareng kok gagah pidekso ngene kok lemas piye? Oh, Kesel kok ya. Oh, kesel nggih. Sabda panita raja. Matur sembah nuwun. Nuwun penamani. Matur sembah nuwun. Matur nuwun. Yeah. Kijing miring, kijing mau. miring. Lek wong wis dipinangkane. Napa malih, Pak? Napa? Ijeng miring. Kijing miring. Nggih nek mboten enten sing tanggung jawab, mboten dipinangkani nggih, Mas. Ki mau isih ana imbang ana katresnanku. Dibawane. Sing disuwun nyekar nggih Mbak Mega. Njaluk kanca apa ora? Hah? Ora. Wes pita sih dane apa udu? Ana apa udu? Inji. Bluk ije apa? Heeh, kanca. Ah, sapa? Derek. Kowe lah kok nderek. Nggih derek kemawon. Nek nderek takon ngancani aru lho. Piye to? Lho takon ngancani aru lho nek nderek. Langsung kemawon ya, Mas? Bawa. Bawa. Heeh. Oke. Anggo bawa. Oke. Aja terasare dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane
Napa niku? Ya iku bagian nipot Ini dasare apik tenan ki yo. Ben ora sepi. wong melek sabar narima Nggih, nuwun Mas. Nggih, matur nuwun. Woi, Burung Ding. Timbang ana katresnanku? Napa? Timbang ana katresnanku? Nggih, oke. Monggo. Nggih, sampun matur nuwun. Nggih, matur nuwun Mbak Mega. Iki ana diulungi layang. Kok menawa layang penantang bareng. Wah, wis ketok duwite iki. Nyuwun nyidam sari ingkang nyekar Mas Bimo. Duet ngagem bawa. Nah. Ya ini ingkang nyekar Mas Bimo lho duet ngagem bawa. Yo. Ora yo. Tenan lho iki ana isine. Nek aku nulis dhewe ora ana isine no. Diduet ke. Duet karo Mbak Orisa. Walah ora apa-apa engko mari. Bimo ki nek ora diseret-seret ki ora gelem iki. Ayo mau gek ngadeg apa kudu dideke to? Jangan malu-malu Mas Bimo. Ya engko tak las wis. Gampang. Pripun Mas Bimo? Kira, pendukungnya oke. Ya, Mas Bimo iki yo dalang top. Wis bagus suarane apik, to? Iya. Putrane Pak Paiman. Iya. Sugeng dalu Mas Dalan. Iya, sugeng dalu. Sinten sing nyuwun niku? Lah iki lho saking Mugiarjo Kulon Progo. Arul mesti. Ora mungkin Lho, mesti lho. Arul. Lho Kulon Progo lho. Nah, engko Arul kon joget wae apa? Mesti Arul iki sing gawe. Oh. Ketoke ya Arul wong sing ngulungi aku Arul e. Lho, wis ben sok. Ken apa niki, Mas? Ken apa? Bal-balan, Mas. Nggih, kula tak kiper mawon nek bal-balan. Kula back nggih. Nggih. Nyidam sari Mas Bimo. Nggih menangani pamundutan karo lho nyoki dite lho ora percaya. Derek, Mas. Ya. Lho iki lho. Wah, Oke, sip to ngene iki. anek niki nggih matur nuwun. Ah, iya. Duet Kalih sinten? kali Mbak Orisa. Wah, kalih Bude Orisa. Karo Bude Orisa, heeh. Bimo ya, Siap. nek karo bude-bude ra masalah kok jarene. Heeh. Langsung to, Mas? Heh, Langsung. apa ya kowe iki sok langsung? Nek kula cacek langsung napa perlune. Ayo ngadeg karo Bude ngadeg ayo. Lampun niki. Ah, toh? Maksudnya pun ajeng ngadeg. Mau terus selingkuh. Nek sakniki pun ngadeg. Ah, Aku kok iya. ya
kesusu ngono lho lahir. Heeh. Langge jenengan iki wah. Radiane kok. Entuke Freddy. Ini rada maju, Mas. Nggih. Piye Mas Risa? Mas sing ngenong kepengin Mbak, Apa pengen duet kowe sa? Duet. kepengin duet sing ngenong. Ya wis nang ngono wae nyokoti kenong kene. Dikrikiti. Nyokoti kenong. Ah dikrikiti. Heeh. Ayo, Mas. Ayo Mas Bima. Duh wong ayu pepucane ati Ngapik tenan to? Apik Nandani kok. kula ning radi mboten apal. Mboten napa-napa. Injih. rasa nganggo kuwi kan eneng budhe. Ora nganggo kowe. Lali ya. Wis ana sing bantu. Manuta budhe. Dadi. Rasa nganggo HP wis ana budhe. Kaya wong nandang asmara apa ki mau Tatit-tatit ngopo ta kowe? Yo melu aku ning mburi tak pacul gundulmu. Tegel aku saiki tak tinju wae Ding. Rasa nganggo iki kok lan delak. Rasa nganggo HP. Waduh, Kowe nek lali ngematke budhe. oh iya Mengkolak saya lali langsung kowe. kelingan ketoke saya lali malah Kok iki menang wae, seneng wae emang Jih, kok jih. diajari budhe ya, Le. Kowe kowe iki anteng kok diajari karo budhe. mong kari meneng berarti Kari meneng bae wis. malah penak Pasrah kepada budhe ngono kuwi. jeh masalah Heeh. Wis siap? pripun apa to Ya lha mempertanyakan wis siap lah ya. Kuwi mau. Apa nih? Mbak Orisa ku. Oh. Budhe kuwi mau. Wis siap ta, Mas? Nah, toh. sudah siap ket mau Dicekeli apa ora? penake cekeli wah esok mah Nekat ya kan Bima jebol suwe-suwe iki. apa to awakku dhewe Boten panjenengan piyambak Kang Mas, kula ugi Kang Mas. Alah. Oke. Reza pengen Rezane ngojo, ngundak Aja, dadi wis wingit. nek ngono ya. Ngundak dadi wingit. Lah kok iso wingit? Kae lak ngerti dhewe to. Dalang bencana. Ya ora wong mau Mas Rizai berlomba. Wakil Oh, ae. Bantul ya. Wah, Wakil Bantul. Duh dewa Jawata Gong Welaso Mring wak mambi Besok kapan katekan jejer lan wong ayu Menika sampun jejer Kang Mas. Iki kepiye iki masalah? injis. Injis. Menapa
Napa ingkang panjenengan rasaken Kang Mas? Ser. Sing tak rasake iki deg-degan. Ampun deg-degan. Pun gregeli kula wis Mbak. Ampun tebih-tebih lho. Oh, Caket mriki lho, Ah. caket mriki lho. Nah. Caket. Caket mriki lho, caket. Ije. Kok saya mepet-mepet sih. Ayo wis. Manut budhe wis to. Heeh, jare kon manut kok ya. Manut budhe wis. Pripun, Pak? Umpama trim mahkota tanpa prau sasat toro den papatri nyidam sarias moro. Suara kok Wah, apike kaya ngene. elok tenan to. Ya ampun. Gek nek dadi bojone ngono kepiye ya? Wah. Hah? Kayak ra trimo kayak. Ketoke serik ketoke kae. Serik kae mo. Serik. Angger arep turu mengko ditembangke. Ora sida turu. Ora sida turu. Juk, ora sida Joget. turu. Joget. Tak kira apa. Aku pokoknya Mas. Gentenan. Oh iya Mas. Mesem-mesem. Bima terus mesem-mesem. Mesam-mesem. Aku mau wis dansa lho ngene iki lho. Dansa iki lho, Dron. Lho. Waduh. Aku barang iso lho. Wah, jan. Aku kok ya mbiyen ya kesusu lho. Mbak mbiyen ki awak dhewe lahir ki Kang Sen. Ora apa-apa, Mbak. Anak Bima ke ora masalah kok. Ayo mlebu bareng, gek lahir bareng. Wah, Jose. Ora kepiye ora. Ya ampun. Ya terampil ya anak Terampil. jebul ya. Popo iso nek. Popo iso pengendang larang. Gonta ganti sok ning kene, sok ning kono. Napa ne? Iki Oh, sing ngendang lho. Oh, ngendangnya ning kene lho. ora gonta-ganti ngono apane. Kira apa? Ora usah tekan ngendi-ngendi lho. Oh, Dikira. Wah, nek Bima ki tetep tekan ngendi-ngendi kuwi mengko. Ayo maksudnya bar iki bali ketok ngomah. Lah iya. Bimo ki gek duwe pacar apa ora? Ora, Lah mengko aku gandeng-gandeng kok tekan ngomah. ora ndek pacar kuwi. Ora duwe ya masalah ya? Ah, Anduwe. Oh iya. Aman. wis karo budhe kuwi wae mbokan ngono. Karo Bude gelem apa Mas karo Bude? Weh, Weh, apa? weh apa? Wes bungae. Ya ampun. Aja bungae. Ndek pong pisan bungae. Bang pisan arep suwuk. Lah aku dadi bola bali. Ini kan ngene. Heeh. Nah. Nah. Oh iya. Medun munggah Bola medun. bali. Sampun nggih masalah. Ya, Sampun, Matur nuwun nggih, Mbak. Matur Aja dadi hatimu ya, Mas. Aduh. Matur. Matur nuwun masalah. Ya, heeh. Sukses. Sami-sami, Mas. Mikir gak disalahke wis ngono. Senengane kok. Iki mau suwuke ya suwuk apik lho iki mau jajal sisik. Jajal siji saka sing making. Suwuke iki mau. Ayo, suwuke iki mau. Jiro lu, yo. Aduh. Yo.
Waduh. Ya dipindah saka saron sik. Kuwi kunto. Ayo ta kunto. Ya, wis. Lulus. KKM lulus iki lulus. Yo saiki sing meking Mas Hilmi yo, Mas. Ya. Sukses. Alhamdulillah. Sing gampang. Sing ngiter. Orang jujuk lho. Sing ngenong. Ra lulus iki. Sing ngempul. Ayo. Yuk. Sing rebab. Wes dik. Wes. Sing rebab. Sing genter. Sing ngedram. Apik ya, apik. Sing bonang penerus. Ya weh. Sing gerong. Cirororo, cinam nam, cirororo, cinam nam. None, ya. Ah. Sik penting ya kok nek ngono. Heeh. Sing nyoteng, ayo. Sing manjak. Yo. Wes. Sing nyuling. Padha ora apa-apa beda instrumen. Yo.
Wes. Wes cukup ngono kuwi, Gong. Ayo, Bu Prastiwi yo. Kari dhewe. Alah. Waduh ya. Bahaya. Ya. Wes Gong, ya wis seneng-seneng dicukupke. Truk lah wis jam 3 iki. Ya, wis jam 3. Heeh, terus ngelakon sik ya. Sebo. Ya sebo to, Reng. Sebana. Ya wis ya, gek rono ya. Yen angin mangidit milir.
bagus. Punya kang kamanungsan kasrepan tingkaing mungsu blegagak ugag sadulita mel-melah ndara ingkang raka ndara Bratasena sakniki saya sengkut anggenipun babat Wanamarta den kang kula ajeng-ajeng niku makartining Pandhawa 5 awit Pandhawa niku ngibarate driji 5 nek megar merdika nek genggam sentosa manunggal dadi siji ya Kakang Semar sejatine aku ora mangu-mangu nanging aku nyawang Wanamertani sing jembare semeniki kaya dudu sak lumrahe alas tak sawang seka permono jati kaya ana gegeter ingkang nanduki marang rosaning ciptaku Kakang Semar mirlangening kalanggiwan aglar pandamoncar tinoner kakunang surem sorotetan badang kasoran bajaring purnameng gegono dasari mongso katiga iya nggih Den pancen nyata niku nanging niki mangke saking panginten kula malah badhe wonten ugraha gedhe ingkang tumurun wonten mriki yen pancen Pandhawa duwe kabegjan gedhe sing dilambari prihatin antara Brata lan makarya nyata mekaten Den ya Kakang dang mangkono ayo enggal sumusul Kang Mas Bratasena bebantu nggone babat alas Kakang Semar nggih mang tindak riyen kula tansah tumuntat Den Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.